aja igrah-igrah. Tak jikokani dhewe ngono lho. Ngenteni. Wong lanang-lanang ae. Oh ya Mbak. Is tasek makme tas dipendhetne mak niku wau. Timbak bibit. Lawe nganu Mbak. Iwake gak iso nglangi. Opak iwak. Iwake lek nglangi kok malah ra kemriyuk kok. Iki kira nek. Kae. Python nomor piro? Heh? Python nomor piro? Loro sing yo anu. Mbak Iji kok gak nderek Mbak? Mbak Iji. Main. Iyang nih, gadong. Gua enggak dong. Aneh sumpah nek mancing aku celokne Pak Nyat. Oh. Wah, aku siap Pak ya. Lah renek anu renek apa? Jinjingan nek ngene iki. Python andeng-andenge ning sor lambe. Ora mate duwe uni biasane ngono kuwi. Deuni. Karo kaya bledek. Randone kaya bledek kira. Kuwi segone iki nyapa murid. Nah Mbak Dil. Ini eman Mbak Ga. Ya. Entekne. Nyapa le? Kesel le? Ayo. Mesti lek ngene iki kan enak lek bareng-bareng ngene iki ya. Heeh Mbak lek nambahon ki enak. Arep ramni enak-enak gur kuwi ya. Kan anu enak ae. Memadane omah ra enak ae. Cuman mah yo pun masak ya Mbak. Wes masak pakai sembuh pasti rasane piye kamu gak? Kae. Biaseng. Deseng, kurang jane ngono. Nyapa le? Mamnya. Anu apa dhewe bosok tadi. Wah. Kacang ya apa ya? Wis mau anan wong tak lek babat pijukan. Ya kene teko wis entuk separo lho Pak Nyat. Mosok lho. Yo wong-wong yo jam 1 ngumpul lek babat. Jam 1 bengi Mbak. Anget ya? Ra masak iki jatuh. Biasa iki wong bose ngasake, sing ngasake iki ngene iki kok. Iki acan kita. Iki ngasake. Nek kono mam le. Nah mama. Cerita Sendrina. Enggak jadi. Enggak jadi ngapain? Malu ya. Bi putumu panan. Putumu. Heeh. Oh. Pokoknya telu kok panani ya. Mamrong panani. Wis mamrong. Itulah aku dongi aku wis kene aku mau wis pesen to. Aku kene mau pesen. Aku pesen karo sing olah-olah. Aku lho diumbah tok lah wis doyan aku yo ngono. Kene mesti tak omongi kowe, heeh kowe peseno dhewe ngono to mau. Spesial panani. Tenan, aku lho lawuh iwak diumbah tok aku wis trima. Ora dadak bumboni. Iki lawe ya iwak iki Pak nih. Lawe iwak enggak iso nglangi. Ya Pak iwak. Hei, Apa nih? aku lek lele, aku seneng aku iwak nganu Yuyu tapi kangkang. Ini ki ya Mbak lek nang baun ki. Seru. Enggak apa-apa Pak. Yo Pak. Yo. Ini teko kene nek iki. Ya Allah. Beh. Nek tak ewangi lek mateng, tak ewangi mangan. Kok teko ya? Ya. Tak teko. Wong jangan bangun. Tak nempe sama talasne. Jangane nang ngene iki luwongsong ngono jan enak. Mas sama nenek Mbak Lompong. Beh. Kada? Biasane Golek lompong dia urung tukul kae pasar. Mbak Iji biasane mau orang gawakne lompong. Enak Mbak Intan. Manane lompong mahal kering. Terus diparingi tempe semangit ya Mbak. Biasa. Mangane turut
anu. Enggak gatel. Jong makan. Ada lah, bangsa kecil tinggi ngono. Iki anggere ngeteri gatel lah diojo omong ngono kuwi. Orang masak ngomong. Apa yang masak betul sampe kan masak. Oh, emak ini masak enak ya, Mbak. Masak awake dhewe enak terus masak mesti enak. Masak yo tanganan, Mbak. Oh iya. Dintayar Mbak Mendel. Anu. Mbak Iji ki sowi nggak marah cucuke unuk ngeteri lompong. Lek ra kangen swira maro, Mbak. Iki kebekan gadung ae. Aja ning cek gadung. Aku mau nggo jamu iki. Jamu. Memang adem. Lah kuncine pokoke luwih terus enak lho, Pak. Ya penake ning desa iki apa-apa pratuku lek janganan yo. Tanggane oleh. Godhong-godhong telon panggah enak ya, Mbak. Sampai agak menembaan teh mungkin Nggih. ya. Heeh. Nan. Mbak itu dengar Pak, godhong telo ora sida. Aku ndak enggak sida. Niki selekas kembang niki nggih. Ki jenenge walo, Bang, sek kembang. Pokoke mentok. Kayak kulon kene sing kepala dua lho ya, nggih. Iki kepalane dua, Pak. Sitok kepalane ning mburi kae. Dadi buli-buliane gawe cah cilik tok. Sarapan le, Dek. Mam. Pae lah tinggi to. dia lapar opak. Opak dingge ya, Mbak. Masa dinggawe opak. Opak ayo demam, Pak. Saman tugas nang dina sak iki, Mbak. Aku nang Sumberingen, Mbak, Sanan Kulon. Oh, alah. Wong akeh Pak nih. Kok Pak ini, Pak Kron. Lingkungan bawon sing kene. Oh. Sing digarapan. Slametan. Tapi kene kok enggak? Tak gerombolan kono tok. Sapa sing gelem tok ngono ya? Paling sing tinggal lingkungan kono sing domong. Oh. Sing digarapan nek ngono. Sing kan karang benda enggak domong. Nah, repot. Jam 10 Longko. isuk. Heeh. Nawari lokasi wono. Murah. Soalnya jebak di video ton. Mateng no Pak Joko. Buat di presto. Ini no. Hi. Anake putune Pak Nani. Pak Nani. Lain nur ya. Oh, gudeng. Anak Anak itu imam. Anake Imam. Kelas berapa le sampean? Mau kelas SDI. Sekolahnya di mana? Garam ya. Oh, main garam toh, Pak? Garam permuaan garam. Rapatan garam. Hmm.
Salah akeh Pak Jak sampean. Budal jam piro sampean mau? Tengah 5. Olah akeh Kang. Sapine sampean piro Kang? Papat? Sapi loh, sapi sampean piro? Telu. Tak kira papat. Oh, njaluk jagung papat iya. Kita aneh Pak Kang Di ya. Kang Di wis oleh sak gledekan. Semangat Kang. Apa Kang? Iya, sama-sama. Aku ya makasih. Jare Kang Di makasih. Kok capek ngetutne aku. Duduk kana nang iyupan. Pak nih. Ya Pak Tatak. Pak. Pun asal kata nembe ya. Wah kali Pak Nakron niku. Jam piro sampeyan ning kene? Jam 1 bengi. Karo sapa? Pak Bambang. Iya Pak Bos. Ngerti lah kowe budal bengi-bengi yo. Yo tarang tak gregep. Seru megep iki. Jam 1 bengi budal. Wah. Ning kene semilir, Mbak, bedane karo Soteng ki lho. Soteng kok buri ae. Mbak Sule sing dadi pakare gawe ampung sing ning kene. ingkung, Mbak. Lah iya ingkung Heeh. barang lho jurene. Mbak Sule
ambeng barang kelompokan. Walah. Kelompokan sapa Pak Romelan, terus sapa nang ngono lho. Ngono ambenge. Saingkunge barang kuwi lho. Akeh mau sik mendet ingkung. Lah iya. Bagian pakare sing utama kuwi. Karo Pak Rom barang ngono lho kelompokan, tapi liya-liyane sing ndon mek marangan apa piye ngono lho. Wah, ngono. Kuwi sing urunan. Urunan, Mbak. Lek sak ingkung sak ambengan kuwi urunan, pirang kelompok ngono. Bae nek ngene Mbak Sun. Kan tak lone wis tukange masak malah jeneng kene mah. Jarene gung mateng aja. Paling wis persiapan kok masak utek-utek mateng dan kok. Mbak, gawe apa tuh Mbak sama nih? Gunting ya? Gunting. Gunting potongan lho. Walak cepet ya Mbak. Tak gawa gunting aku sangat dak kok tak jekene tas kok lek ngaret nang teko ndi ya katut nang ora tebon bakal katut nek tas. Nek penggane nyelengi pakan. Tito, tanduri jagung ae. Lek kama sampean kena. Tapi lek untuk PKH karuan PKH ya. Nyapa Mbak? Jalur PKH. Walah. Jarene ngono. Penak jalur PKH lek. Alhamdulillah gimana kok nggak panas ya Mbak? Lah iya. Panas mek dulu. Panene sangat iki. Semangat Pak nih. Ngene iki sik dicupuki ya, Mak? Cilik-cilik ngene iki dicupuki. Ya bar genduran oh. Pak Tata ke semangat 45.